Shalom, berkah dalam Gusti dumateng panjenengan sedaya. Matur nuwun sanget saged sesarengan ing dinten punika kanthi kabingahan saderengipun kita mirengaken lan nyuraos sabdanipun Gusti ingkang dados tetepaning gesang kita. Sumangga kita nyawisaken manah lan pikiran kita supados firman punika estu saged nuntun lan ngiyataken kapitayan kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan, wonten ing wanci menika kawula sowan wonten ing ngarsa panjenengan kanthi asring manah. Matur sembah nuwun awit saking Sih rahmat lan tuntunan panjenengan kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kewarasan. Gusti sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangaksami saking sedaya kalepatan kawula, supados kawula pantes dados lantaraning berkah panjenengan. Mugi panjenengan kersa maringi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Kudus supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kekiyatan panglipur lan pepadang kagem para sedherek-sedherek ingkang mirengaken sabda menika. Sabda panjenengan mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kaleresan. Wonten ing asma panjenengan Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken wekdal menika. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika endahing katresnan ingkang suci kapendhet saking Kidung Agung sekawan ayat 11 mekaten. Pancen nyata nikmat tresnamu duh Yayi pangantinku. Tresnamu iku nikmate ngluwihi anggur lan aruming lengamu ngluwihi sawernaning anggi-anggi. Sedherek-sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, ayat menika nggambaraken katresnan ingkang saestu, murni lan endah. Kidung Agung asring dipun gantosaken minangka gegambaran katresnanipun Gusti Yesus dhumateng pasamuan. Lan ugi minangka tuladan katresnan ing saklebeting kaluwarga utawi bebrayan. Kang sepindhah katresnan minangka kado saking Gusti. Katresnan ingkang bener menika saged ngraosaken kabingahan ingkang luwih saking samubarang ing donya. Anggur asring dados pralambang kabingahan kadonyan. Nanging katresnan ingkang saking Gusti jauh langkung endah lan awet utawi ageng langkung endah lan awet. Ngaten nggih. Ingkang kaping kalih ngajeni pasangan. Ayat menika ngemutaken kita supados kita tansah ngajeni pasangan kita utawi bojo semah kita kanthi tembung-tembung ingkang manis lan pangalembana. Tresnan ingkang kapareng saking pangalembana lan panariman saged ndadosaken sesambungan utawi hubungan kalian pasangan kita utawi semah kita tansah seger lan bahagia. Kang kaping ketiga, refleksi katresnan Kristus. Kados dene pengantin kakung ingkang tresnani pengantin putri, mekaten ugi Kristus tresnani kita kedah nyata katresnan Kristus ing saklebeting gesang padintenan inggih menika katresnan ingkang setya, ngapura lan boten nggantosaken kepentingan piyambak. Mugi-mugi kita saged njagi katresnan ingkang sampun kaparengaken dening Gusti Yesus supados gesang kita dados srana berkah kagem tiyang sanes lan kagem keluarga kita piyambak. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus kawula matur nuwun dumateng Paduka awit saking katresnan Paduka ingkang boten wonten watesipun. Gusti mugi Paduka tulungi kawula supados saged mujudaken katresnan ingkang suci lan endah ing gesang kawula. Mliginipun dumateng pasangan kawula lan keluarga kawula.
Mugi Paduka paring sih rahmat supados katresnan kawula tansah dadi sumunar kados dene katresnan Paduka dhumateng kawula. Mugi Paduka berkahi sedaya samubarang kawula supados tansah selaras kaliyan kersanipun Gusti. Amin.